derek konturipun para kadang pinjang diplomatan para kadang tamu nggih matur nembah nuwun lagune sampun wonten bisa tresno niki matur nuwun Kakang Bos Palembang kemenan nggih nggih ingkang sampun ngaturi bebungan oh nggih mugi-mugi berkah barokah lancar rezeki amin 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 ya rabbal alamin pawitan mbok menawa niki bolongan diseni kabeh tekan sore anu awan tok iya caranya mbak iya terus ngomongnya arep melu sapa lah ya melu sing gelem pokoknya janur ya dileboni bae ini bang orang ngapa-ngapa nang omah lanang kene bae ngapa bisa tak kaya Mas Tarko gue kepriwe iki dene ngawan tok prai mu prai padha ojan Anjing matur nembah nuwun timbang nang omah ya deleng-delengan mbok lah lah ya andon ribut tok nang omah ta matur suwun nggih kripik gedang kripik telo titik kedang watone rata nggih ngaturaken derek kasugengan derek rawuhipun para kadang tamu sumangga kanthi dhahar lan ugi macit lan mobil anggenipun nyambut para kadang tamu bapa ingkang kagungan dalem Bapak Sudar